Iya bos. Kurang los bos. Yes. Oke. Iya. Ngadeko wis, ngadeko tak tambahi, ngadeko. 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 Eh, ndelok ludruk ngono. Ngadeko. Ngadeko mepet. Ya ora mbok pepet tok. Pepeten tak. Tambahi. Eh, sing ngadek. Mepet. Sing rapi. Kaya bagus si kancane dinteni piye iki digas gas ambus nonne ambus nonne Kenang Malang lho. Ya aja ngono arek ning iso ning klo arek. Ambos nonne.
Kenang malang ngur. Ya aja ngono arek ning iso ning kula arek. Arek. Bye.
ini mal palsu aku. Waduh ini jelas sampai jauh ya. Oke, okay, Mat. Cek lan dulu untuk jenggot DJ. Oke, Dan. Saiki? Oke. Lah kafe ning. Oke, Got. DJ jenggot. Mambengi ya Reni. Teman. Heeh. Tas tadi mau itu. Dan tunggu yo. Gini lu. Masih bersama mak-mak. Mak-mak Buri. Penasaran tok mama. Gampingan ya semen ini lah. Tapi orang ini suaranya bos. Ayo God. Lah, susu tak?
cepat-cepat ya, akan